dalan lho yung beget ki Pak Galek ngeroweng ae ning dalan ki. Wah! Wow.
bocah kemang dicelui kok e tae kok mau ngejar kebangetan mantap ngene Bayu ora oleh ora oleh piye lho aku ki ora ngoleh iki ora sole wis gerang kowe iki mangka to dhewe dolano dhewe gek nyapo jalamu nangis drengingi ngono ki he kisah menang kora, kisah menang kora. Oh, yo bocah cilik. Aku sedih pengen ekono. Jangan malah Yunen nanti di, heh? Ayo tu kang, sarukum lagi Rono nanti barane. Layu Rono bocah emang sarukum. Tak Rono man, orang aku rukum Rono kok. Rono yo bu. Rono kang, ayo diburu Rono ayo. Ayo kang bareng. Emang lah salah semua layu bancat emang. Emang ngopo emang. Lain dulu awak ikut koyo hijau tak? Hijau lo emang. Jelas lah emang bancat. Tak kok Rono. Ayo, ayo konkrit. Melayu ni Rono warai. Leh. Wih, enggak ngomong bajak liwat gini lih. Oke, itu mau nambah liwat gini. Kami suwi. Dereng lah. Anehnya di? Beri kong, ikan beri kong. Rono ya. Oke. Ayo kang, tututin kang. Ayo kang, tututin kang. Tutup ya. Oke, oke, oke. Nangis kono, Bu. Adus-adus kono, barangmu lulu nono kono. Nangis drenging-nging kaya bocah cilik aku kok semremut karo kowe iki. Heh? Dodok-dodok nyapa balik nih migra tau kan ayo dijajak nih malah maido ngomong bo, kasih bo migra tau kan rasa balik nih ngomong kasih bo ayo datangi aduh sana bo ngomong kasih bo nyapa yuk kasih bo bo ngomong kasih bo nyuman tolong bo ngomong bo Ini mbok ngatirah iki. Wah, mumpung rong bunder tak mlayu wae lekno. Bancet ning ndi yu? Heh? Heh, tak bancet ning ndi yu? Dudono aku. Tak bancet ning ndi? Heh?